Nadane Pak Manteb, lagune Mas Tengkleng. Oke. Nah, berarti iki lagu ciptaane Manteb Sutengkleng. Mantep Sutengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun nate ngaten niku. Tahu mergane apa? Ah. Ora kok pamer, ora kok umuk, aku nderek Pak Bono, Blasius Subono kuwi saka STSI neng Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Lho, Pak Manteb. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, ah, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya ya ndilalah no. Iya, ngono ya, dadi panjenengane ya pancen berperan. Berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti, tidak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula ya Gusti. Lah pripun? Lah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Mak, panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo.